Pandita kinarya wangsit madu sekar sariming kawang oh wedarna ngelmu kanyata oh Syur Data Pitana anengge negari Pundita kang kaeku Adidasa Purwa eka marang sawiji adi linuwih dasa 10 Purwa kawitan senajan katatita ing diwa ingkang kaungkulaning akasa kasangga ing pratiwi kapit ing samudra kathah ingkang sami anggana raras mboten kadhi negaring Astina ya ing negaring Gajaya ya liman benawi mila winasta negaring Astina setuhu kedatonipun Sang Prabu Asti. Mila winasta negaring Gajahaya sayekti Sang Yasanira Sang Gajah Aya do ing nguni. Mila kinarya bubukaning carita ngupaya Madyapada negari 100 datanantuk kalih 1000 tan jangkep sadasa. Sayekti kena den arani panjang punjung pasir wukir loh jinawe gemah aripah karta tata turaharja panjang dawa pocapane punjung luhur kawibawane pasir samudra wukir gunung Katondo negaring Astina ngungkurake pesabinan ngayonaken bandaran ageng lo tulus ingkang sarwa tinandur ajinawi murah kang sarwa tinuku gemah katondo para kawula boten wonten ingkang lampah cecengelan pan amya atut rukun sayeka kapti denira ngangkat karyaning raja mila kinarya bebukaning carita ngupaya Madyapada negari 100 datanantuk kalih 1000 tan jangkep sedasa sayekti kena den arani negari Ngastina gedhe obore padang jagati dur tancepe adoh katresnane sinten to jejul ing sanata anenggih Maha Prabu Duryudana Naraya Jaka Pitana Maha Raja Gendari Suta Bupati Kurupati ya Sang Suyudana Suyudana suyud marang pepingil dana marang paweweh katitik remen paring sandang kelawan boga marang wong kang kawudan paring janma kang kaluwen suka teken ing kaluyon asung kudung wong kepanasen suka akarya kang nandhang prihatin tuh kena winanci danane Sri Narapati dumugi sanjawining pangurakan rep sidhem permanem datan ana banake walang alisik godhong kekayon tan ana mubah datan lumampah sinten to ing mangke ingkang kinurmatan agung upacara ageng-agengan lah punika Narendra Agung saking Mandura inggih Sang Prabu Baladéwa Sang Balarama nalika semanten Sang Prabu Duryudana animbali para kadang arebut mangarsa tanana kang gotang pasibane
ing pasupenan ing Pendopagung negaring Astina angrembak bilih negaring Astina wonten pagebluk Mayangkara ing dinten samangku ngrawaken sinuwun Prabu Baladewa minta wawasan sagedipun pepadang antuk kenugrahan negaring Astina. Laju animbali Sang Prabu Baladewa nggih Sang Prabu Balarama ing mangke kerawan Brahmana Agung inggih ing Brahmana ing Sukalima Dayang Durna dalah Patih Harya Sengkuni ugi Narendra inggih Sang Prabu Karna kaya mangkono wijiling sabda pangandika. Yen sembah niring ulun kapurba arisang murbeng arat rat sahanane engkang kanang sing dasi mawe buka sawagung ring
kanang sing dasi Arep sidem premanem tanana sabawaning walang nyangali syik kang kapiarsa mung suarane abdi triya gandeng gemblak menyang kemasan ingkang samya anambut kardi saya hamimpui asri seneng jroning panangkilan Sang Sri Bupati Sang Sri Bupati biar padang ana ruangan ana sing manah kula sareng nampi benangon saking Koko Prabing Mandura dereng dangu sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Kula ngaturaken kasegan panakrami mugi kunjuk sandhap pepada paduka kawula nuwun. Inggih, Yayi. Panakrama paduka Yai Prabu kula tampi tangan kula kekalih. Kula kalongaken ing lungoyo pumesep ing pranaya daging kayuwangan. Amimbuhi bawa leksana. Mboten langkung pujastutipun Kakang mugi konjuk Yai. Inggih. Koko Prabu. Kula tampi tangan kula kalih kula petek ing mustaka dadosaken jimat paripih amun wibawa leksana. Kawula nuwun dereng dangu sarawuh paduka
Gusti kula ing Mandura, Koko Prabu ing Mandura ingkang rayi ing ngawangka ngaturaken pambagi Basuki mawantu-wantu kunjuk sandhap pepada patuko kawon nuwun. Iya. Yaya Karna ngaturake pambagi Basuki ndak tampa tiba sapadha-padha. Ora lihat pangestu kuwi tampanono Yai Karna. Kawon inggih Koko Prabu. Si pambagi paduka kok tampi. Tangan kula kekalih kula petek ing mustaka ndadosaken jimat maribih. Oh, mleh kuduk manyar-manyar. Dereng tanggung nger sarawuh paduka Gusti kula ing Mandura. Ingkang bapa ing Sukari mengaturaken pambagi Basuki mawantu-wantu konjuk sandhap pepada paduka kala nuwun. Inggih, Bapak Durna. Kula tampi tangan kula kekalih dawah sami-sami. Kula nuwun. Dereng dangu sarawuh paduka Gusti kula ing Mandura. Ingkang bapa ing kepatihan ngaturaken pambagi Basuki mawantu-wantu konjuk sandhap pepada paduka kala nuwun. Inggih, Paman Patih kula tampi dawah sami-sami. Kajawi saking menika, Yai. Kaget tiasingpun Kakang Yai. Dupi Yai Prabu Duryudana paring nawala dumateng pun Kakang. Sareng kula bikak nawala kala wau, Yai. Kaget raosing manah kula. Bilih nawala kula kala wau pun Kakang tumulinggal prapta wonten negari Ngastina. Ngantos kula gelak titian pun Kakang Gajah Kyai Puspadenta titian pun Kakang Yai manjing kita negari Ngastina. Uger pun Kakang trimbalan marang negari Ngastina menika wonten payo-payo saking Jawi negari. Duh Yai. Para kawula dasih negari Ngastina. Dugi pun Kakang wonten kita negari Ngastina menika wonten saklebeting swasana katentreman. Menapa to darunganipun bilih paduka Yai animbalipun Kakang Yai. Andra ingkang Puspitarum kasiliring samirana mre Sekar gadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya biar padang rorongan rosing manah kula sareng nampi pendangkon saking Koko Prabu Mandura. Inggih Yai menapa to darunanipun bilih katen. Duh Kanjeng Koko Prabu inggih. Kula bibar ngolah alik jangka. Yai Prabu bibar ngolah alik jangka inggih. Menapa Yai?
wonten Serat Pustaka Raja Widopuro jangkaning diwa. Serat Pustaka Raja Widopuro jangkaning diwa. Nggih. Piling jagat badhe wonten perang ageng kaping sekawan. Ing jagat badhe wonten perang ageng kaping sekawan. Inggih. Sinebat Baratayuda Jaya Binangun. Sinebat Baratayuda Jaya Binangun. Nggih. Lajeng keparingipun Yai Prabu Kanjeng Koko Prabu ing saklebeting swasana katentreman negari Ngastina boten wonten saklebeting negari Ngastina menika wonten ing derdah sareng kula bikak-bikak Serat Pustaka Raja Widopuro jangkaning diwa gumregah manah kula Kanjeng Koko Prabu. Umpami kedadosan saestu Bratayuda Jaya Binangun paduka menika tumut Pandhawa menapa tumut Kurawa. Ing pengangkah ing dinten mangke tambang rawat-rawat ujaring warta binandunging Karna bilih ing kalenggan mangke pamonging para Pandhawa inggih Kyai Semar Badranaya dipun uncat dipun jabut dening diwanipun inggih Sang Jagat Ismaya inggih Sang Hyang Ismaya. Sang Hyang Ismaya menapa Yai? Jagating Semar Suwung. Semar koncatan dening diwanipun inggih Sang Hyang Ismaya. Menawi yektos-yektos saestu Sang Hyang Ismaya ngukup uncat saking jagating Semar tantu Pandhawa badhe kalong kegiatanipun kicalan raos kegiatanipun wonten saklebeting swasana Bratayuda Jaya Binangun. Koko Prabu iminjang tumpek ing Bratayuda Jaya Binangun menawi Pandhawa mangsaipun Kurawa. Pandhawa mangsaipun Kurawa benjang kula nyuwun sabiyantu paduka Koko Prabu ing Mandura kedah tumut inggih tumut wonten saklebeting Bratayuda Jaya Binangun. Yai Prabu, paduka menika sampun ngertos dumadipun Bratayuda menapa dereng? Bratayuda Jaya Binangun menika menapa Yai? Bratayuda Jaya Binangun menika menapa isinipun Serat Pustaka Raja Widopuro jangkaning diwa ngrembak Bratayuda menika menapa? Bratayuda menika inggih perang. Lah nggih perangipun tiyang paten-patenan. Menawi mekaten Yai Prabu menika dereng dungkap isinipun Bratayuda Jaya Binangun. Bratayuda Jaya Binangun menika Yai perang suci ateges mboten perang ampyak awur-awur, perangipun tiyang ingkang gadah utang. Sing sapa ngunduh waing pakarti besok bakal ngunduh waing kamukten. Ateges Bratayuda menika perang suci, ateges menika perang suci perangipun boten ampyak awur-awur. Ing salebeting Bratayuda menika nerangaken wonten Serat Pustaka Raja Widopuro jangkaning diwa. Benjang Bratayuda Jaya Binangun menika perang kaping sekawan. Kula badhe takon langkung rumiyin Yai. Inggih, bab menapa? Bratayuda Jaya Binangun menika ingkang damel perkawis menapa Yai? Bratayuda Jaya Binangun ingkang damel perkawis ngrembak negari Ngastina. Bratayuda Jaya Binangun ingkang damel perkawis ngrembak negari Ngastina. Nggih. Negari Ngastina menika ingkang leres gadanipun sinten? Gadanipun sinten Paman Patih? Inggih, kula menika radi supe nggih. Inggih, menawi paduka sampun nguningani. Inggih, umpaminipun Bratayuda menika sekawit. Bratayuda sekawit ingkang jumeneng Nalendra. Ingkang jumeneng Nalendra sawargi Paman Pandhu Dewanata. Sawargi Paman Pandhu Dewanata. Nggih. Lajeng saksedanipun Paman Pandhu mestinipun ingkang maris menika sinten Yai? Sinten Paman Patih? Kula radi suping.
Nggih, menawi paduka sampun ngoningani. Nggih. Ana ning negari Ngastina menika gadhanipun para Pandhawa. Ing salebeting Bratayuda Jaya Binangun menika ingkang damel perkawis ngrembak negari Ngastina. Tetelo sanget negari Ngastina menika gadhanipun para Pandhawa Yayi. Kula aturi maringaken wangsul negari Ngastina. Menawi sampun dipun wangsulaken negari Ngastina, tantu Bratayuda menika saged urung piyambak. Koko Prabu nggih. Menawi kula mangsulaken negari Ngastina menika sampun kathah sanget anggen kula ngedaraken ragat kangge dadosi negari Ngastina. Oh ngaten. Yai Prabu awal salebeting penggalih mangsulaken negari Ngastina sampun kathah sanget anggen kula ngedalaken ragat. Nggih. Kula badhe taken nalika Yai Prabu dandos negari Ngastina menika ingkang dipun pendet ulutuning bumi negari Ngastina menapa bondo donya paduka pribadi Yai. Kados pundi pemanfaate. Nah menika radi suping kare kula. Koko Prabu. Yektos-yektos kerembak wonten salebeting swasana menika. Menawi paduka menika tumapak ing Bratayuda saestu menika tumut Pandhawa menapa tumut Kurawa. Menawi tumut Pandhawa paduka menika dados mengsah kula. Menawi tumut kawula paduka menika rahayu ing sambikala. Kula ngakeni dhateng paduka sederek saestu sederek sejatos. Menawi mboten paduka menika mengsah kedah mengsah kula. Yogya malih kinarya palupi. Surya putra Narpati ngawangka. Tur Pandhawa lan kadang elen yayah tunggilipu. Om Swita mring Kurupati benjang Bratayuda kinarya gulagul. Yai Prabu Koko Prabu wonten apa? Nah, jebul swasana ingkang gayeng mekaten wau sareng kerawan Koko Prabu Baladewa menika ndadosaken peteng Yai. Wit-witan ingkang ijo royo-royo sareng rawuhipun sinuwun Prabu Baladewa menika dadosaking ing Parpatan Agung paduka ngrembak Bratayuda Jaya Binangun ing mangka isinipun wonten serat tinulis wonten Pustaka Raja Widapurwa jangkaning diwa menika tetela sanget bilih perangipun Pandhawa lan Kurawa. Ing mangka paduka menika ngrawaken Nalendra ingkang dipun sungga-sungga nanging nyatanipun paduka Yai Prabu ngantos kados tiyang Papaliman candranipun. Kula menika dados senopatining perang Pranata pinten yuta cacang Pradyabala. Nanging kenging menapa paduka menika ngrawaken Nalendra Agung ingkang boten saged dipun tanggal katresnanipun tumrap Brakadang. Sinten ingkang ngrenggalangi negari Ngastina? Inggih Koko Prabu Sekadang. Ngrembak Bratayuda dipun pasrahaken dhumateng kula menika dados senopatining perang. Kula trenggalangi sinten ingkang dados pepalang. Dada muntablir ginetap duka yaya sinipi Dada pangmanging aku mecut pataning lati Wadana branang kaya kembang wurawari medal dahananipun parap karep
iki bocah apa wong gerang? Yen tarane bocah kowe ratu ning ratumu ratu Dewi. Kowe dadi ratu mergo diragati Duryudana mula kowe ngalem kene yo. Ning kena ngopo kowe kuwi duluring para Pandhawa lah kok kowe malah ngewangi musuh. Kowe tuding-tudingi dumu nyiprat-nyiprat dumu araning Baladewa. Jroning batin pinantang Baladewa. Ayo, Baladewa tak balik. Perangin karo Baladewa. Keplok sing rame kowe adu jago parat karepe dhewe. Apa dianggep bola putih bocah dik ngisore. Koko Prabu Paduka kula atur renget. Ora mendem dene iki parat karepe dik medhayok karo ngestu sia-sia. Koko Prabu badhe tak pundi. Wah, Prabu takoni. Lupi ingkang kawula Paduka menawi jengkar paring dawuh. Gunane apa? Guneman karo wong kang wis kowe diping tata krama. Apa dianggep Baladewa bocah dik ngisore. Yai Prabu Kecah inget dasar kula ingkang langkung sepuh. Dasar kula ginanitra. Kula menika dados tarintun mboten nenggahe dampar tiyang sepuh kula. Ing mriki wonten ratu cilik uripe gedhepe muktine dipun ragati. Langap matur ngucap. Ayo kalian Baladewa parat karepe dhewe. Gunane apa medhayo? Swasana kala wau kados pundi. Yai Prabu mboten sisah was-was. Ing pengangkah kula menika dados senone patining perang Pranata pinten-pinten yuta cacahing Prawadyabala. Yai Prabu kula aturi lenggah ingkang prayogi kula ingkang nrenggalaning para kadang-kadang kula para Pandhawa. Wonten wektu ingkang prayogi kula badhe nyuwun pamit, Yai. Paman Pati wonten mriki kang adhawuh nggih. Kebyakna Prawadyabala ingsun bakal kundur ngagetaton wis ora ana dawuh maneh. Inggih. Kalon nggih ngestaken dawuh Kartowarma bubar ing paksiwakan. Ingsun bakal kundur ngagetaton inggih. Ngestaken dawuh sinun. Lengkono tawau. Wustiti sabda pangandikanipun Sang Sriwati inggih Sang Prabu Duryudana. Nalika semanten sigra kundur ngagetaton byak ngarsa tangkep ing wuri kalamunta candra panyayah kegleongan candrane.
Mangga. Yuk. Suara suling ngumandang suarane. Ngono ning ya ngono. Pepaharing sajake paranggonane kok berkas-berkas ya Mak. Ya Nduk. Lah sembarangane komplit lho Nduk. Dek pasoamuane uga apik, dirawe anggota dewan, uga Bapak Camat. Wah, jan gayeng banget alhamdulillah rabbil alamin Nduk. Lan uga masyarakat Keniten kene uga nyen kuyung tak tonton ya uga seneng marang pagelaran wayang kulit ya Nduk. Iya. Mula alhamdulillah, mbah syukurillah nikmating pangeran ayo sewengi iki ditutukake Nduk. Enene ya setahun sepisan lho Nduk. Durung mesti ya. Monggo. Cengkoke Bu. Amar. Yuk. Mangan kupat janure wis tuwa awi kula lepat nyuwun pangapura. Kuwi mau apa to, Mak? Iki mau tembang ular kambang, Nduk. Syukur muni. Suara suling ngumandang suarane. Apa sejane kelakon ngono ning ya ngono.
jerekune tepuk tangan. Murah meriah. Ayo. Tontonan gratis nduk timbang dangdut terus jotos-jotosan wah wis. Lu ngene sindene ya apik-apik tur perawan kabeh. Jan, wah. Kaya gelungane leh macak kaya kuburan. Iki alhamdulillah mak dirawe karo panjenengane Bapak anggota dewan ya kuwi Bapak Heri. Terus panjenengane Bapak Camat uga nyambut alhamdulillahirabbil alamin. Uga perangkat desa adalah Bapak Muspika, Bapak panitia khususipun sedaya para pamirsa masyarakat Keniten inggih khususipun mugi-mugi salam sejahtera, salam rahayu, mugi pinayungan dening Gusti. Amin Allahumma amin. Ayo mak. Iki mau ditepungake ya, Nduk. Iki adoh saka padesanku ya kuwi saka desa Campurjo, Nduk. Aku mbiyen nang Campurjo pindah meneh ana minggiran saiki ana Tulungagung Antru. Dipun tepungaken kula menika cangik saking Kediri mawon. Nami kula Agung Mantep Darsana.
Menika kula nate nyantrik dumateng Karang Pandan inggih tahun 89. Menika kula beto wonten Kediri. Dalah salam kula dumateng kadang kula sepuh inggih menika panjenenganipun Mas Gatot ugi rawuh dalah rencang-rencang Bapak Heri sedaya kanca seniman ugi rawuh. Mugi-mugi rahayu nir ing sambikala. Amin Allahumma. Wah. Jan gayeng terus yagane yang ganteng-ganteng. Terus berkas-berkas klambine kotak-kotak kabeh sae amplop isine kacu, Nduk. Nah, iya. Nipun dipun tepungaken menika pengrawitan saking Krida Wacana. Menika saking Canda Birawa, Kediri. Canda Birawa Kabupaten, Nduk. Terus sindhanipun menika paranggana dipun tepungaken ingking wiwit menika saking Solo. Ingkang wonten kidul piyambak menika saking Solo, nomor kalih menika saking Baladewa. Nomor 3 menika saking Betet, nomor sekawan saking sinden saking Waranggana inggih menika Gedang Sewu pindah dateng Semampir. Monggo anu Bu dipun tepungaken Bu. Wiwit saking kidul piyambak menika diparingaken tetepungan kalih piyantun ingkang mirsani Bu. Monggo. Nggih, dipun tepangaken kula Umi Rahayu saking Burah. Sukorejo. Ora iso ngapusi kok. Nggugone yoga rokok tangane Jawa-Jawa. Lah wong wis dikeki 20 ngono ya ngomong ya 10 ngono lho. Ora ngesakne panitiane ngono lho. Alhamdulillah iki dijamu kabeh wis dipas. Ki ngerokoke namung kalih dosa Pak Dalang. Oh nggih mongko yoga kula niku 36 lho. Nggih, nomor kalih Bu. Nami kula Wagiem saking Baladewa teruse dalange Oh, mergi nggih, tau Pak. dolan. Tau dolan teng griya kula ning Baladewa niku pundi kula ya ora ngeroh. Masya Allah, sampean gak rembala dewa keniten ngalor surpring niku lho Bu. Astagfirullahaladzim, pringe niku sing pundi? Alah Aku wong ora benditen enek liwat. pringe kok. Sampean lho nek jenengan ngertos daleme ngene jenengan niku lak niku ta Bu sing ngenten niku to. Dalam tingkat wonten mobile niku to. Klaru jenengan ngertos pos kamling. Lah nggih nika enten Lho, ngertos pos kamling napa mboten? dereng kula semrep jenengan niku. Kula kandhani pos kamling niku nggene wong jaga. Nggih, terus. Lah nggih, mburine niku enten kuburan to. Nah, nggih. niku nggene tiyang disarekne teng mriku. Lah terus. Lah nggih mriku niku. Padahal aku ndene nyawang kuwi sugih omahe dhuwur ki eneng mobile, terus ngarep eneng kolam renang. Aku lek rono sak mampir raup lho ngono iki. Endi malah ngisor tertek lho, Nduk. Monggo nomor 3 menika pembina Persik, Nduk. Sapa Mak? Lah kuwi kakunge juara sepak bola, pelatih Persik, Nduk. Nggih, pone lek sing kiper niku kula. Wah. Kula terus. Asmane sinten, Mbak? Nggih, dipun tepangaken nami kula Wara. Kula saking Betet. Betet. Lah jane Mas Juli lek aku kipere gol penalti terus. Wah, alhamdulillah jan bojone pemain sepak bola, ya toh? Nggih, apa Kuwi lek nglebokne kulino dileboni biasa. Omongan apa bathing telu. Nah, nika ingkang nomor sekawan. Aku meng ya nggawa anak kok ora dunggahne to ya. Nggih, nderek tetepangan nggih, Pak. Nggih, asupanipun sinten? Nggih, nami kula Chandra Wulansari. Lho,
Chandra Wulansari. Nggih. Oh, nggih. Menika bapakipun dalang nggih. Sanes nika lurah. Lurah. Nggih, lurah Bong. Masyaallah. Dadi RT niku nate dados RT wonten Semampir nggih. Nggih, sama nika kalih Semampir kalih Bong. Oh, ya bolak-balik menti selomoti anu niki. Oh, alah jenengan nate teng Semampir to, Pak? Oh, kulino kula mriku. Oh, Malah jenengan omahe anu? tingkat ngarep anek kolam renang. Pengen Oh, raup nggih. kepiye? Oh, hati-hati lho, Cah. Engko lek gak dalang sanuke didagangne kapok. Mbak niki enten burutan gending. Niki sinom nyamat terus niki kula nyuwun dateng Pak Dalang dipun jaipongaken menika Mbak Wulan. Menika bajingan meloncat. Bajing loncat to, Mbak? Napa, Pak? Bajingan meloncat. Nggih, kula sing loncat jenengan bajingane nggih. Oh, nggih. Lah balik engko aku lek diloncati ketanggo bathok nglek mbok menawa pas nguyuh. Nggih. Monggo, Mbak, ngadeg ora apa-apa wis. Mboten lenggah mawon to? Lenggah apik ngadeg. Lah lek ngadeg iki sosok ya malah gayeng penontone ya. Jenengan nyuwune ngadeg napa lenggah? Nggih pun sak penake monggo. Dipun jaipongaken menika terus kalih nari. Kula mboten saged nari jaipong, Pak. Joget engko anune apa jenengku jarike dicincing nang dhuwur. Aku sing mbok loncati ta iki mau. Oh, alah jenengan senengane ngenten niku. Nggih, Kok monggo. persis Pak Gatot ae. Angger mlumpat terus macur ngono lah.
Pun, Mbak. Sampun. Menika tasih wonten punyunan malih menika kagem dumateng Bapak Karsi minangka sesepuh desa Keniten Sugeng. Ungon nika sinom nyamat nomor kalih Jineman Uler Kambang. Oh nggih. Monggo Jineman Uler Kambang, Bu. Menika Ibu si saking Baladewa. Mangga. Pelok kenging, slendro kenging. Sing apik pelok patete menyura. Bajapa ngoten iki, Bang. Wong urip nang alam ngono engko. Semar gareng. Alah wis ora semar-semaran gareng ngono ta. Njaluk manut ki, manut sing delok kok lakone.
Jan apik banget ya, Nduk. Najan tembang-tembang kuno yen dirasake, Nduk, rasane ya kaya wong nindakake panembah ya kuwi sembah marang perbaning Gusti. Mula ana tembung wayang ya kuwi cinipta dening wali kekasih pangeran khususé para wali Sunan Kalijaga, wali sanga biyen siare nganggo wayang kuwi mau budayakne, Nduk. Sebab wong tanah Jawa biyen kuwi isih bodho, tegese urung klebon agama sing digawa dening Kanjeng Nabi Muhammad, ya ta. Mula wis diasta, ya ta. Ana ing tanah Jawa banjur liwat budaya, liwat seni kaya sususe, kaya wayang kulit, ngono ya, Mak. Umpamane, Nduk, wong mlebu ana syariate agama, mlebu Islam kuwi mau kudu maca syahadat. Iya. Kuwi yen digambarake wong sing duwe pusaka syahadat ya kuwi mau wayange Puntadewa, Nduk. Ngono ya, Mak. Iya. Dadi Puntadewa kuwi duwe jimat Jamus Kalimasada. Banjur critane piye? Lho lek pengen critane ya nanggapo. Nomor loro. Nah, yen wis gelem maca syahadat kuwi ateges wis ngrasuk agama Islam. Banjur ya kuwi mau ditindakake salat. Minangka salat kuwi eling, wayange ya kuwi mung Bratasena. Brata kuwi karep sina wujud. Ayo yen wis bisa wujudake ya kuwi mau syahadat tindakno salat, Nduk. Eling ning ngersaning Gusti. Iya. Banjur kaping 3, Nduk. Kaping 3. Nah, kaping 3 kuwi poso, Nduk. Kuwi simbole wayang ya kuwi Janaka. Janaka kuwi senengane tarak brata, senengane poso, ya toh. Banjur angka 4, kaping 4 ya kuwi mau zakat. Wayange ya kuwi nangkula utawa na kuwi tembung weweh utawa dana. Nah, kaping 5 ya kuwi mau ayo yen wis duwe bondo pinayungan dening Gustine, pinayungan rahmate, ya kuwi mau ketemu karo diwane lunga kaji, Nduk. Kuwi syariate wong agama Islam 5 perkara wis jangkep. Ngono ya, Mak. Iya. Apa nek wis jangkep kuwi wis di ngapura dosa? Insyaallah. Apa kuwi wis luar saka penandang durung mesti, Nduk. Banjur kaya mengkono mau apa kanggo tambahan. Nah, tambane ya kuwi gending tombo ati. Ngono ya, Mak. Ya. Utawa pepiling, Nduk. Monggo, Pak. Tombo ati ngoten elektronik tabuh iku lima ya warnane macaket angan sak
ngono kuwi, Nduk. Budayane ngawake dhewe, Nduk. Para wali leh nyipta, arek ngripta gending ya to. Dikembangake. Nganti bisane maju ya, Nduk. Iya, sebab maknane cangik utawa limbuk kuwi ana maknane, Nduk. Maknane piye? Limbuk kuwi limpahkan ya to. Laksanakan ya. Terus ben iki budaya iman. Nah. Dadi yen to iman kuwi tanpa budaya kuwi rusak, Nduk. Ora bisa maju. Budaya tanpa iman ya gumeng saya ora karo-karuan. Mula aja fanatik, Nduk, karo apa wae. Contone. Nah, contone iki sinden ya to. Gamelan, gong, wayang kuwi ya ana manane. Waranggana kuwi klambine ya becik-becik apik-apik endi to sing nyebabke maksiat iki? Nek ora ana to. Iya. Nah, beda karo dangdut ya. Nganggo rok mini ngono kuwi. Sing nyebabake ya kuwi